sandang kelawan pangan monggo dadekke lelo gandruk duk. Tani tolong mikir niku, Pak Sintono niku. Lho wedi. Nonton kok rese. Eh. Matane wae. Matane mikir. Kecoke. Matane koyo mangan. Nganti lali lho. Tanggung jawab lho kowe. Ya iku Terima kasih.
iki awak dhewe ora nyono-nyono. Cek pripun sing mas? Mersani iki nek karo kaya nonton palapa iki mbuh-mbuhane lho. Lho tenan ngarep tekan mburi ngajeng nganti wingking iki kebak lho. Full. Ha iya. Nah nggih. Samenten kadhae iki kamangka berbagai kalangan yang hadir. Apa meneh sing digawe iki seniman kondang wong terkenal. Lah nggih to. Mulai dari pejabat sampai rakyat, pegawai negeri sampai petani, pedagang, pelandu motor, mobil, rawuh kabeh. Rawuh kabeh. Lho tenan wong sing, ratanan niku kenalane pirang-pirang. Sing ra ketok ya rawuh. Iki nyuwun sewu, cara guru ngono sing rawuh sing kathah mendominasi iku bala guru. Bala guru. Cara sing kerjane nang pasar, sing rawuh sing kathah iku bala pasar, bala pedagang. Nek seniman, Nduk, itu ada di berbagai kalangan masyarakat. Nang kalangan pejabat ya mlebu, nang kalangan petani, pedagang ya masuk. Mlebu kabeh ya, Mas ya. Nang gone pengangguran malah balane. Dadi iki sing rawuh iki kabeh ana kabeh iki. Luar biasa. Iki satu kebanggaan tenan kok ya. Mas Anggoro duwe gawe ujug-ujug kok ya wis mantu. Lah nggih to. Delok kas niki. Sunat. Aku sampeyan nek mantu lapo nanggap kowe-kowe iku. Lah nanggap apa? Ora kok ketok motor rong pres. Ah boros. Enak nanggap dalang dhewean siji til. Dewean dalang bukan dewe bukan ngapa. Lo dewe rasa ngajak penabuh ngopo. Bukan ngapa nek kono. Yo dalang ah. Monggo iki sinono, monggo jenengan dalang piyambakan ta. Miyoga kundi. Takon mulih aku ngono. Ayo. Eh, ora nadar cup ora nadar iki mau. Lho, lha dene tak ulemi tak undang masa ora rawuh kebangetan. Ayo lho. Dempen mantu yeni aku ya teko. Mantu sikit aku ya teko. Oh, ora teko maitan tak buom. Ayo. Lanjut ge iki ge. Nanane no. Janjene kowe neng. Tembange telas barengi karo kopi metu.